Bapak Haji bagus minangkane sing tembangi sing hormati Bapak Haji bagus diwik sarang Bapak Abung Bapak Ateng gede Mama Arti wes sarang Bapak Haji Junang gede dilali bisa lali dilalipur Bapak Haji bagus dikalipur sarang Mama Haji Alim Ruhana Keding Ketua LPM Dewek Badan Toncas Maya Sampul Ali Selawasi Mama Haji Alianto Keding Mawakil Apri sarang Mama Wakil Ade Keding Pak Dokter Sujadi Minangkane kamerangakan sing hormati Bapak Haji Alianto Dewe Pak Haji Alianto minangkane sing hormati Bapak Amoy sarang Palorak Nyone Kedik sarang Bapak Haji Padri Bapak Jali sing bayari godong nih pasti ngepang ya dipikir kawan gagas Pak Haji Alianto yang dipikir kawan gagas Bapak Haji Alianto Selawasi Bapak Oriani Pawakil Atrin Padanton Ewon sarang Bapak Rete Acep Kedik Ujang Cepi emang sayang sarang Bapak Aboy Kedik Sampul Ali Selawase sarang Bapak Haji bagus Bapak Ateng Bapak Haji Cunoe Kedik Bapak Haji Cuno Perte Uas sarang Padanton Casmaya Pak Haji Alim Rohana minangkane Ketua LPMD Pak Haji bagus sing hormati godong nih pasti ngepang yang dipikir kawan gagas Selawase Bapak Abo yang mana saya sing ditembangi Bapak Oriani sareng Pawakil Atril Padanton Ewon Pak Haji bagus kang hormati lah batu risin bubar kabeh getak klius gamplang kloyo ya Budi Sembada senajan baturku bubar tapi aku beli wedi ayo maju kang parak cacak coba tak serebas awakmu
suluk tekane waktu wis ningkan tekaning mangsa padanton casmaya maturaken matur kesuwun eman seduluren padanton casmaya sampun ali selawase kan selawase padanton casmaya maturaken matur kesuwun tunggak jatining pesarian nyandang asing model apa pawakil adek nyandang asing model apa ketangregan mangsa wurungan besok Maryang emanin wonten kenane sasi Bapak Haji bagus yen wonten kenane sasi srengenge kembar lima lintang alit kumaraning siti matia mongga suwarga neraka sungkan lakoni benjang belah benjang balayan sampun akhirnya zaman mamaku Mariu sambat terus Bapak Dokter Andes Yon Cahyono sarang Bapak Haji Pajri yen besok Maryang eman yen wonten kenane sasi srengenge kembar lima lintang alit kumaraning siti mati moga suwarga neraka neraka sungkal goni benjang balayan sampun akhireng zaman mamaku Mario kipuku Mario sambatening papa wakil ade sarang pawakil April kedin Pak Dokter Sujadi Pak Dokter Sujadi sampun ali selawase sareng Bapak Jana Gedi minangkane centeng desa sing paling eman Bapak Jana Bapak Jana Bapak Jana Bapak Jana minangkane sing ditembangi sing hormati Bapak Jana dhewe Bapak Jana Bapak Jana Bapak Jana sampun lali selawase sareng Bapak Ison dewek minangkane kang mirengaken Pak Dokter Sujadi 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 sareng Bapak Wakil adene Kedin Pak Wakil April Pak Wakil April Pak Wakil April sing hormati Bapak Wakil April sing ditembangi Bapak Wakil Ade sing bayari Bapak Wakil April dewe sareng
Bapak lurah nyone gede Padanton Casmaya Padanton Casmaya Bapak Danton Casmaya dewek sing ditembangi sing hormati Padanton Bapak Danton Ewon sing hormati Padanton Ewon Coyor panon pangelok dan centri kalis pangalitan Bangaruh budak kembangan Pak Dokter Sujadi budak kembangan dak kembangan Bapak Kowo Mario Ibu Kowo Mario Arice Sunda nadei Jawa dibentur kusaur langgang digentraku cinta Bapak Haji Pacri eta ku cinta cinta teta ya kalisna Bapak Haji Pacri Padanton Casmaya iya banom dari nugalis kawanti-wanti nu endah temaliwan apa ponden kembang kadaton Pak Dokter Sujadi eman wong seduluran aja lali selawase aja lali gangsa umure Pak Dokter Sujadi kang bayari Padanton Casmaya sing hormati Bapak Pacri Minang kasing ditembangi sarang Ibu Haji IIP keding menangkan panitia Mariuk sing paling nyaman saya duh Pak Haji Alim Rohana Ketua RPMD sarang Padanton Casmai kedik Bapak Haji Cunoy kedik Bapak RT OWAS Bapak Bapak menangkan sing bayar sarang Paci bagus segadik Bapak Haji bagus Pak Dokter Sujadi dewek menangkane sing ditembangi sarang Bapak kemake gede Pak Wakil Ade sarang Pak Wakil April gede sarang Bapak Kumo Mario Ibu Kumo Mario sampel alis Rawase Bapak Kumo Mario gede aduh
sing pange dipikir gawe kakas selawase padanton jasmaya sarang mama jalime gedik paji alim rohana ketua LPMD najan ragan yang gang nanging batin selawase pawakil ade nanging batin dan selawase masih barengan pawakil April sarang bapak dan tong jasmaya gede dilali beli bisa lali dilipur gede dilipur beli na balawas Pak Danton sarang bapak Danton ewone geding pawakil Atril bapak Oryani dewek masing bayari kesigek wadia balanipun sokalima kocap ingkang wonten dhateng setengahipun wana kawontenanipun wulu cumbuk gareng kiambeke minggat saking dukuh dempel Karang Tumaritis mulane gareng minggat dheweke lagi kepengen dadi manusia kang luwih larang regane kiambeke pengen sabda guru pengen ngilari guru kang sejati nanging dipenggah dening bapak tuane Ki Lurah Semar Kudapawana maksane gareng mblolihi Ki Semar sampai gareng diusir minggat saking Karang Tumaritis gareng punika tekade suka mati yen beli ketemu karo guru sejati dilali beli bisa lali dilipur beli kelipur nambah lawas sok kadang dadi kelingan Pak Dokter Sujadi Bapak Kemak sareng Bapak Jana Gede Bapak Jana Centeng Desa Sampolali Sulawesi Bapak Ison Sekdes Mariukdi Bapak Ji Alianto masing bayari doa kocapa gareng waduh bapak tua tegelan sampai sun manjing ning alas kang luwih gede pengen dadi manusia kang luwih larang regane bapak tua lho blingi dini wong penjalukan isun pengen sabda guru pengen nuntut ilmu wong tua blingi dini si wong tua model apa mangkonon seneng yen wong wis akeh ilmune mendi bae kanggo bakal pinter nabuh kanggo ning wayang
bakal pinter ilmu gawe batak dadi duit. Anak putune pengen pinter jeblawe. Barang anu alas kiyen ki tobat. Kala jengking bae gedene beli kira-kira kala jengking. Kala jengking gedene sekebo. Oleh bisa ngendang. Sekar ukir gambar watu welan pisang kan kayak kaca welan pisang kayak kaca senajan ning lair mungkir ning batin kan selawase bapak amoy bapak loraknya sarang bapak jipajir keding ibu haji Ibu Haji panitia Mariuk Diwik sampelok digawe namun Bapak Haji Alim Rohana ketua LPMD Bapak Danton Ewone Gading Gareng minggat saking Karang Tumaritis kaya jagat melu nangisi langit kang maune cerah dadak peteng udan yang ngriwis-ngriwis kaya nangisi lakuneng gareng sampai watu pating jereng gunung jentul sembari mikirin nasi benggar batin yang gareng ngenes anggres susah manatan sudah ora disadari dening pribadi neng gareng anak cahya kang cuma lorot saking dhuwuran cahya mau manjing maring badan neng gareng raga sukma aduk blenek wit-witan ki anak setane apa ya? Anak kan bisa ngebom setane. Sampai sun kaget cerces sing gitok manjing maring badaneng gareng gleser kerasa gregel-gregele lho. Apa isun ki dimek ning anakan jin tak kono lamun asane ngati gerimis beli mari-mari dat kelingan aku neng badan alus sedinane Bapak Jijono Bapak RT Uwas sambat neng Bapak Abos sareng Bapak Haji Bagus Bapak Ate Bapak Danton Ewon sing hormati mung bae ki sejen temen ning awake sun sing maune awak digawa mlaku abot li dadi enteng lamun bener gareng tulus pengen sabda guru senajan loli guru kang sejati nanging Gusti kang kuasa pasti ngridhoi tujuane wong sing bagus tujuane asal sabar
lamun Jaisun bisa mendem lho isun ki manjining lemah ki bisa beli metuwe ya coba metu ah wah aneh binajain kelangan pengagong aneh Pak Dokter Sujati Pawakil Adi sareng Pawakil April Kedik Bapak Danton Ewon Pawakil Atril sareng Bapak Uryane Geding kang paling eman sambatening Bapak Ji Bagus sareng Bapak Ate Padanton Ewone Geding Padanton Ewon najan ragane anggang nanging batin kan selawase Pak Wakil Atril Pak Wakil April Kedik sampun ngalamun aduh isun ngomong bisa mendem dongol bisa dol coba sing aneh bakal terjadi ning gareng ki apa li coba lamun wiwitan kuen bisa sujud ning gareng berarti ucapannya lumayan waduh temenan bae ucapan isun li mandi ya wah lamun model mengkenen coba pisan maning tak coba lamun bener mandi ucapan ini gare alas kang gede kayune patang kebo gendong tak cipta dadi petapan gareng pengen dadi pendita ambaing kuat ambaing kuat yen buat selamat dua selamat dua yang sapa tapa waduh tremelep temen ya iku lu jogane lu sampai lunyu wah berarti bener isun le dadi mbah mung bae bakal wong dadi mbah dukun ki kudu ana muride mboten tantara dang ucapan yang garing kelaksanan dugi saking ketebian Raden Budi Sembada sang petapan sampun kentambatan ardhika malah paramarta
pawakil Sujatri sareng pawakil Abdel Gede Bapak Haji Bagus sareng Bapak Aboy Gede Bapak Apin bos beras Bapak Apin bos beras sing bayari wis percuma bos beras bos api senajan sampean sumpah Bapak Apin bos beras sun si tetep baik kelingan Bapak Ade ulu-ulu ning waktu masih bareng Bapak Adi ululu babakan Bapak Apin bos beras sampeyan lalarakola Pak Adi ululu babakan Bapak Apin bos beras padahal kula bakti Pak Dokter Sujadi nuruti entai lagi duh sekian sejen Bapak Haji Maji Ijah sampeyan ngajak balen Mama Haji Ijah wis eman wong sejen girimis monggaran bos beras sabada hati kapandang bos beras marangan turun halimun bos beras di monggaran gunung monggaran Bapak Adi ulu-ulu anu banget katiga mangkat rekasan bos beras di pasir lalara gesrawas Bapak Adi orang panggang kali
tapi nah orang mariuk anu pager duriat makaning masket bapak adik ulu-ulu babakan anu sabar anu pager miha atularek bakat sing panjang tali durian geus lawas bapak adik silih antosan mama Cica tekalis mama Cica sawangan pinuh lamongan tapi duriat mah basket bapak ipin bos beres duriat makaning basket bapak haji bagus bapak ateng najan kahalangan jongkrak negara reki ojaya pemuda nonoman saking ngendi weruning isun yen isun dadi pendhita ki sang petapa sederengipun kula nyuwun dipun tampi puja pangabekti kula ya keterima jong sampun alisun awase sarang bapak liang teh gede bapak Haji pajrek gede kula saking negara liwung gaib sengaja kula ngelanglang buana sing sejatine kula pengen ketemu kalian pendhita kang luwih sakti kang luwih mulia luwih utama kula sawang saking ketebian wonten padepokan kang indah meliwarna lan iki sinten asma panjenengan pendhita bapak pin bos berasing ditembangi sing ora mati bapak adi ulu-ulu dewe aranisun pendhita garek amarga awakmu tekaning adepanisun apakah dadi tujuan mangke badhe kula terangaken sang pendhita bapak apin bos baras sarang bapak ade geding bapak adi ulu-ulu bapak kan dewe kula dugi mriki kula badhe tanglet keranten niki wonten sing nyuwun tanglet kula niki wonten sing nyuwun badhe gethok tular kula badhe tanglet sing saestune mau soreku kula disambat kokon rangna tentang sedekah bumi mapagsri atau adat tali peranti niki sing salerese kados pripun oh takon mengkonon nah kita tak jelasaken cung ya sing artine sedekah bumi ana sing ngarani ruwat bumi nah bakar ruwat bumi ki mekenen
bakar ruwat bumi inti ceritane iki kudu lakone Bumi Loka. Lo kenang apa? Ruwat bumi je nganggone sandiwara lho. Sing perlu ditakokna ku lebakun. Mangka-mangka je bakal sandiwara ki beli bisa je lakon Bumi Loka ki. Sing artine Bumi Loka ku je priwen. Nah, bakal Bumi Loka, bumi arane lemah, loka iki mangap. Mulane lho Cung ya. Bakal bumine pecah mangap tandane ketiga. Jare wong Sunda sih halodo. Nah, setelah dia kena lakon Bumi Loka, mengko Bumi Loka yen wis mati bakal dibeset badane dadi loro lho. Anak kang matine sing sebelah disigar dibalangna ning pengawat kidul kedadiane guru kidul. Sing dibalangna mengalor kedadiane guru lor. Nah, terus anggota ning Bumi Loka matine iki dadi pirang-pirang panggonan. Ana tanah kang miring ulun ya anak. Miring etan anak. Miring idul anak, miring alor anak kabeh iki akeh ana 39 panggonan. Mung sedurunge embah nerangaken sira ngerti beli sabda guru mene lho. Kudu nggawa teko lawak. Lah, teko lawat niku kados pundi? Ajak lalen bakal dolan ning ngembah setiap mulut ki. Nggawane teko lawak soten teh bako gula iwak. Oh nggih ngertos, Mbah. Mung sedurunge tak terangaken niki wonten penyuwunan lagu dugine saking Bapak Apin Bos Beras, Bapak Adi ulu-ulu babakan bagian jepa je sawere karo beras asal rong kandek nyuwun lagune je perahu layar. Napa niki ditinggal wong babakan? Oh, perahu layar mawon. Mangga Ibu Sinden. Kanggo Bos Beras, Bapak Apin sareng Bapak Ade. Bapak Adi ululu babakan sing paling eman. Wabil khususnya kanggo Bapak Kubu Mariuk sareng Ibu Kubu Mariuk kedik. Pak Dokter Sujadi kedik. Bos Beras, Bos Beras. Yukon coning disit gambiro Bos Beras. Amerab-erab banyone sakoro. Angwiyak tumpah perahu layar Bos Beras. Ing dino minggu ke pariwisata alon prahuwe wis nango pian pian banyone pinango ora jamu-jamu karo mesem guyu ngelangaken rasa loro lasu. Bos Beras jawil mas jebule wis sore witeng klopo katon awe-awe prayogane becik balik bae pondene sesuk-esuk tumandang nyambut gawe. Bos Beras Bapak Ipin, Bapak Ipin sareng Bapak Adi kedik ulu-ulu babakan sing paling eman. Kangge sesepuh Mariuk, Mama Panitia uga Ibu Panitia kedik. Pak Wakil Ade sareng Pak Wakil April, Bapak Ison Sekdes Mariuk Dewek. Yukon coning disit gambiro
segoro angliat numpak perahu layar bosipin ing dina minggu ke pariwisata alon prahune wis nang piye pyur piye banyune pinang ora jemu-jemu karo sembunyi ngilangaken rasa loro lesu pos ipin jawel mas jebule wis sore witeng klopo katon awe-awe prayogane becik balik bae pondene sesuk esuk tumadang nyambut gawe lakian disambung maning mau ningguri ana wong bisik-bisik njaluk dibedari lho tak bedari cuk Dewi Lokawati matine dipanah karo gegaman Kurandang Astra melesat kegawa munjuk mandhuwur ana kedadiane cuk kedadiane udan grantang atau udan kang pertama lah terus udan grantang wonten paedahe mboten niku miturut wong tua zaman dingin ya ana mulane dianakaken lakon mengkene liana tujuane udan grantang iki udan pertama kudu diwadahi ning ember terus dicampur karo obat-obat pertanian kanggo nyemprot hama lho. Bumi Loka anggotane ana Bumi Sengara, ana Bumi Kesuma, Loka Kesuma, Loka Madenda, Bumi Bacin, Bumi Peteng, pirang-pirang. Kedadiane iki ana kabeh. Tapi tak terangaken pancalimane bae jo. Pertama, anak kang dadi tanah kang miring ngetan. Arane tanah Manik Mulya. Sapa wonge sing nonggone tanah mau insya Allah bakal sirna ning lelara. Akeh rejekine selamat ayem tentrem mung ana syarate kudu ditanduri wit cocor bebek ning padon kulon atau ning perbatasan pekarangan iring kulon ana maning sing dadi tanah miring kulon arane Sri Sedana lho sapa sing nonggone tanah Sri Sedana bakale kerep rebut rasa artine sering tukar sering padu aja maning karo rabine dhewek karo tanggane gaya bentakan terus pengen selamat aja kedadian mengkonon ya ana syarateman syarate tandurana wit gedang kelutuk oh ning perbatasan pekarangan iring wetan sing nomor 3 tanah kang miring ngidul arane tanah Glagah sapa wonge kang nunggone tanah kang iring ngidul iku bakal ilang dunyane ilang dunyane sering kepaten anak tulake cung supaya aja kedadian mengkonon lho
kudune dipendemi wangwa. Nah, sepada-padane mendem wangwa kudu maca kulhu karo surat birobinas lho. Sing nomor sekawan kados pundi? Sing nomor papat dadi miring ngulon aran Indra Prasta. Miring, pangagong miring wis. Nah, kedadiane yen tanah miring ngulon bakal sugih temuruning anak putu. Sapa wonge sing nanggone tanah kang miring ngulon bakal sugih seanak putune. Mung ana syarate. Apa syaratnya? Pendemana banyu ning tengahing pekarangan. Sing nomor 5 tanah miring ngulon miring ngetan metuk-tuk ning tengah-tengah. Bakal panjak lebah metuk-tuk ibur. Ko kun arane Darmalungit. Tanah sing gigir sapi lho metuk-tuk ning tengah lho arane Darmalungit. Wong sing nanggone tanah Darmalungit bakal ketekan dunya seakeh-akehe. Mulane bokat pengen nanggoni tanah sing kira-kira Darmalungit lho. Nah, niku penjelasan tentang sedekah bumi. Nah, seniki sedekah bumi atau waruat bumi niku pelaksanaane kados pundi? Sing artine pelaksanaane mengkenen, Jom. Dadi manusa iki kudu bisa ngrumasak, ajar rumasak bisa. Isun ki rumasak, nyandang mangan sing bumi sampai nemblek ya ning bumi, mati bakal dikubur ning bumi. Bumi bakal metu berkahe sing bakal dipanganing manusa. Dudu bumine sing dipakani cung dudu. Sing dipakani ilah lamun bisa gawe tumpeng nganak-anak tontonan wayang kira dijelasaken tentang sedekah bumi. Nah, sawise wayang bubar jam 3 aparatur pemerintahan iki kudu nganakaken syukuran. Syukuran. Nah, wis syukuran, syukur-syukur sing gelem mangan berkate. Je wong pakir miskin beli biasa enggal dina je mangane lawe daging. Pas ana acara sedekah bumi mangane lawit daging. Kok sing kaping kali pripun? Acara Mapak Sri. Baka Mapak Sri lho mengkenen, Cuk. Baka wong Mapak Sri iki lakone Pendawa Gunatani gagah nyawa. Lho. Babat alas digawe tegal pesawahan. Nah, intine kira-kira wong tani iki ngerti. Wong syariat iki beli kudu-kudu obat garam bae beli. Pertama sing aran doa iku njaluk karo Gusti Kang Kuasa. Ana syarate bakal wong pan nyawah ki. Tandure kira metu uwoe kudu ning dina apa, pasarane apa, iku kudu sing tepat. Sebab dina ki anak kang pinurih uwoe ya anak,
anak kang pinurih wite ya anak kang pinurih godhonge ya anak pinurih kembange ya anak. Nah supaya sawahe bagus sejene disemprot ya kudu anak cara-carane yen tebar gawah pedang ning sawah tuli ditancepaken ning galeng tapi lelandhepe lho aja manjing ning sawahe dhewek kira manjing ning sawahe batur mana sing ado insyaallah ora bakal keserang tikus. Wis tandur sawah wis nglilir iki aja didelengna bae disiwer jare wong Jawa sih disiwer ngideri sawah ya kudu ana dongane njaluk karo Gusti kang kuasa. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma bikurmati Musa alaihi salam wa birukurmati Umi Musa alaihi salam Allahumma min dukulil akdori walistidadi bi idfaya barokati humi Musa alaihi salam wa bis sapaati rasulihi sallallahu alaihi salam mbacane ku karo ngideri sawah aja meneng bae wong muter-muter ning galeng mu ngencot-ngencot bolongan yang leng yuyu bae. Nah asawae wis dideri waya wis gede waya umur 100 dina matine mati pasti dipetik yen wis wayahe isun titip ning bumi kira-kira met ning bumi ki hasil pari jaluk karo Gusti Allah Ta'ala kira panene senajan katone arang nanging timbangane luwih abot. Dongane bismillahirrahmanirrahim. Bapak Adam Ibu Hawa ingsun jaluk titipan ingsun woheng kuldi saking swarga ikilah rupane kang den gawa manuk bondol emprit peking glatik lan kang den gawa bala buntut kabeh ndas bonggal kang den pangan cuwer-cuwer iku njaluk pada olehna tekang kene sawengi iki ajatan kena ora kumpul. Oh makaten iya. Nah sawise diterangaken ing isun terus awakmu arep piye kula kusing sejatine Mbah kula ku pengen kepanggih kalian Ki Semar Kudapawana. Semar Kudapawana kanggo apa nemoni Semar lho kula pengen ngawula dateng negara Ngamarta kira-kira niburi kaki Semar wis eman-eman mangsa kuwata bahkan niburi kaki Semar kurang mangan uripe melarat yang buari beli keciprat kenang keciprate sebab ngawula saumur-umur tanpa upah beli digaji wis eman-eman lamun penluru kerjaan masih mending niang ning Jakarta mboten punapa kula sanggine kerja tanpa upah asal kula saged ngawula dateng Ngamarta. Waduh yen mengkono sesun beli bisa nyegah cuk awakmu sing kene labas terus tekaning desa Karangtumaritis takonak ning endi umahe Ki Lurah Semar Kudapawana kok gak wong kono ku weru kabeh ya ada rumahe gak ora ado sing blok papat yen makaten kula badhe pangkat nuju dateng Karangtumaritis ya wis losing hati-hati acung cuma enggak kula kantun sang pendeta
bosipin yang batin tetap akui. Mimi Aji sing ditembangi sareng Bapak Ipin minangkane bos beras sing paling boran. Bos beras bos sareng Bapak Adi ulu babakan dewek. Merasa dengan tidak kelingan lakoning badan halus sedenane Bapak Pin sareng Bapak diululu babakan Mama Haji Mimi Haji minangkane sing hormati. Godong nih pasti ngepangin dipikir gawe gagas lawase Mimi Ajija gawe gagas lawase lalu la sareng bos apin kedik bos apin minangkane bos beras kang ditembangi sareng Bapak Adi ulu bapak kang wong kang paling eman Bapak Adi sareng Paji bagus keding bapakku najan ragene angka nanging batin Mimi Ajija nanging batin selawase Mimi Ajija batine sing tetep barengan kesingget garing ingkang dados pandita kocapa ingkang wonten dateng alam Syria ikmanipun Prabu Darmakusuma kiambeke sengaja pengen melebet datang alam pelanggungan kocapa Raden Ritma Dendak nyusul datang alam Syria sing awit alam Syria manjing maring alam rohia manjing alam rohia manjing maning ning alam ilahia masih melebet sampai datang wonten teng keraton Karomatullah
sampai kiambeke ngadeg ning ngarepe lawang innalillahi. Dodol gula jareng basane mimi ajija sampun lali baikan Sulawesi mimi ajija minangkane sing hormati sareng bapak ison gedhe bapak ison minangkane sekdes Mariuk dhewe wong sing paling eman Mama Ji Alianto Mimi Haji Ija dhewe masih ngormati Ritma Denda kiambeke niburi selakune ikmaning Dharma Kusuma saujare Ritma Denda Gusti Prabu Dharma Kusuma sampun dipun turuti nafsu panjenengan Gusti. Isun pengen manjing ning alam innalillahi sampun den turuti Gusti. Sing awit alam siriyah kula bujuk panjenengan sampai tekaning alam nuriyah sampai alam rohiyah sampai ning karomatullah panjenengan saged boten kagoda Gusti. Mulane jaman panjang kena den ceritakaken yen alam siriyah iku alam gesereng rasa antara rasa badan kelawan jiwa. Teng riku kathah gegodane jumlorot cahaya kang patang werna abang putih ireng kuning kunku termasuk cahayane nafsu ning manusa amarah sawiyah lawawamah mutmainnah kender kawat kender pancing sapaning dunyane gawe lantaran Mimi Haji Ija sapaning dunyane gawe lantaran pasti bakal kewalesan Bapak Ison sekdes Mariuk maka walesan sampai mlebet malih dateng alam rohiyah wonten cahaya kang padange bli kira-kira cahaya kang padang wau pecah satengah-tengahe cuma lorot wonten cahaya kang gumilang tanpa wewayangan latang riku wonten alip kang sesadalanan kawontenane wonten dateng sainggileng segara tanpa tepi yaniku alip mutakaliman wahid lantas kiambake mboten kegoda mlebet malih dateng kraton Karomatullah sajroning kraton Karomatullah kegodaneng golek gading lir peputran rupane
sering hati mama wakil ade mama wakil aprin dan kelingan aku neng badan halus sedirane yen awan dadi bayangan yen bengis malu dadi impian wakil ade melolong mata menang sekejap li bisa ngucap Pak Haji Padri Bu Haji Ii sareng Bapak Amoy Palora Anyut Bapak Haji Aliyanto sing hormati gawe lantaran Bapak Haji Bagus Bapate sareng Bapak Aboy Keding Bapak Haji Jono Bapak RT was kang merengangkan tungkak jatining pesaren nyandang si modal apa Bapak Ipin ketenger kanang seurungan kecil mangsa mandian sareng Bapak Apin Keding Bos Beras sing bayari Mimi Ajija dewek Mimi Ajija minakane sing hormati Mimi Ajija masing salebeting Keraton Karomatullah wonten rerupan golek gading kang dodok ning singgasana rerupan peputran dudu lanang dudu wadon dudu banci dudu wandu mulane jaman panjang yen sapangaruhen manusa Gusti kang akarya jagat dudu lanang dudu wadon dudu pandu atawa dudu banci dikirane pangerane dhewek kang dodok ning kursi gading nyatane pun sing diarani banyu Tirta Komalasari rasa senajan akeh kang tumakuk suku pada nyembah ning golek gading mau nanging ikmaneng Dharma Kusuma boten kegoda lantas Dharma Kusuma kloyong maning kiyambake badhe nuju dateng alam innalillahi kuning Jawa gendong kaya wirang pisan maning atine Mimi Ajija sareng Bapak Ipin Kedik Bapak Adi minangkane ulu-ulu Bapak kan sing paling eman Bos Beras sing hormati Bapak Apin Bos Beras Bapak Apin masing bayari
Bapak Ben Bos Beras, Bapak Diulolo, Bapak Kat sareng Mimi Ajija gede minangkane sing ngormati Mimi Ajija sing ngormati Bapak Ipin sareng Bapak Isone gede Gusti sampun dipun lebeti alam innalillahi Gusti isun tetap maksa ngalamun asane ngati ritma dendak saya suwe saya gumargat lalu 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 saya suwe saya gumargat ikmaneng Dharma Kusuma dipun candak dipun bakta wangsul datang keraton Amartapura pangapunten Gusti aku sengaja nyusul panjenengan tak paksa wangsul datang Amartapura Sekarukir gambar waktu belan pisan Mimi Ajija kayak kaca di Banjaran Seer Sunda di Baros Seer kumpeni panasaran tiba heula rek naros tepati wani geninganan sesepuh Mariuk anu bager tepati wani ku ngasih baheula pasini basa orang tepung tetep nu mimiti orang geus ngadal kenjanji kembang ros kaya sisi cai jadi saksi si bebeja pacar orang mamaku olarek arah supaya margi pasini bahala mama Ica pangarepan diganti hujan cisoca anjen gas ikhlas ninggalkeun jati kasih leko jungti orang Mariuk kembang ros kayas no jadi panglipur ati
kasih nupi-nupu pangarepan diri kuring ngan sorangan bos apin kembang ros daya skiwari ukur ngupahan ngalios tanpa bebeja lira bang bara anu tapo garumasa mungkembang beak sarina paek pasini ayana tinggal nyarina minggu anu kaliwatan abdi ngimpi sarung ilang anu kanyataan dapuk tosna teparuku rarasaan ngimpi abdi bos ipin sarung ilang tos 2 bulan anu kalangku Bapak Apin Ibu Haji Ijah dagdikduk rarasaan Mama Cica asa teparuku bae geuning pipikiran kanu jauh sok tiba Bapak Apin suka teuing lamun panggih tiba tanah pagaturia suka dibeli ku pati Bapak Apin bayar laguna Kresna heran ya Kresna heran ning aku ayo Prabu Darmakusuma wis waras Kresna ditanggung jawabin bakal wong pengen dijawab kudu sabar ya wis tak tunggu ning aku Mimi Haji Ija sarang bos berasa keting sampun lamun isun pertama pan ngucapaken matur kesuwun Yayi Ngamarta wis tinemuling tambane bisa waras kaya mau manuk mung bae bokat awakmu pengen dibedari ning isun pitakonanmu rongokaken Bapak Apin minangkana bos beras kang ditembangi sing bayari Mimi Haji Ija makang bayari lamun awakmu bisa ngudag Betara Kresna sampai ke Candak tak bedari yuk ladalah Kresna kayak dudu dewa kamanusan gue Kresna sampai ning dapat udag ning priang ganisun
jar dewek siluru angin sore majikan. Bokat ana wong menek tulung ya kring ya warakaken Gusti Kresna lagi plesir ning Ancol. Ya mung bae komisine majikan. Wis kari ngomong bare wae. Kene sapa ujug-ujug gemoyo ning ngadepaning cungkring lho. Cungkring? Aku arep takon. Hukume wong bobat salah apa bener, Kring? Wah, ya wis jelas salah. Nah, wong bobat pasti salah. Nah, sing tak takoni mungkin, Kring. Awakmu iki ibarat manuk gagak ilang kari tunggak. Maksudnya priye? Ilangeng Kresna anane cungkring. Cungkring kang tanggung jawab. Maksudnya tanggung jawab biasa nih Betara Kresna mlayune mendi, Kring? Waduh, paingat majikan Kresna kosi suwaya-waya playune. Krungu durung? Durung? Mene tak warai pisan maning. Wis krungu durung? Durung. Yo isune durung ngomong. Cak edak. Bakal majikan Kresna lho ya. Biasanya bakal njaluk tulung kula kamaning. Melayu kuning bapak. Ning ngendi, Kring? Ning Karangtumaritis. Yo, pada gebugi bapak ya isun setuju. Sebab bapak ki ora menorapan ning anak pada bubar kabeh. Ayo pada disusul. Majikan Kresna pasti melayu ning Karangtumaritis. Ayo, Kring, bebarkan karo aku, Kring. Rukir gambar watu belan pisan kayak kaca senajan nilai mongkir ning batin sun selawase